harang kula warga darang olahan babutra liwatin saking kalesna katubangan kandang rasane hatiku jangan wes lingsar yoswaku aku isih mampu ngelateni selaku mongko kowe bocah gunung senadyan bocah piye kon rapi wong jaman saiki iki dalang metu jedul pirantine iki renek sing elek saneng-eneng apik kabeh gamelan mbok wayang nek aku jaman ning pasaran kae piye kowe ndelok karo Suryanto kae walah Tarewangi nyepeda ontel saka Solo lho Mas Abang Bayi wah lakone delok karo Suryanto ngepit ontel saka Solo iki masaran iki kuntrengan tenan kuwi lakone anggota duta song-song tunggul naga seling aku sindene Mbak Lani wah terus anu beskapul drill babu terus sing ngendang dadi besur ngatet kon jaba barang kok apik tenan jaman semono kok tenan Mas aku wis omong bola-bali mayang ki penak ki jaman biyen ki konvensional tur ora enek jejak digital penak aku biyen njo lakon telu kan dindi tenan kuwi lah wong pathokane ya gur mayar kok aku jejer terus suara Data Pitana terus arep ngandi budalan terus petuk perang gagal penak banget penak biyen iya saya ganti peradaban Mas ya sabar ya saya wis campur bawur karo entertain kaya ngene mitekno jamane wis ngono arep piye mula penak aku dadi dalang segala medan ngono ae kon ngene gelem kon ngene ayo wis ayo lah wong aku ki mayang ki sajeke ora tau maca lah aku mayang ning Malang Gaten lah kon lakone iki medhot ki nggo niki mengke lakone anu Banjaran Kokorosana mudhar iki aku wis bareng tak waca ki aku ki sajeke ora tau maca bola-bali iki ya wis kuwi perlu keahlian khusus iya saya meneh aku ki Mas saya tuwa tur ora tau nganggo lampu ngono ya ora tau iki wong gaya improvisasinya harus itu harus ndak bisa kok listriknya mati meneng bareng kakean maca ki dingklo munggah neh dingklo ndak neh lah kok mulih ki vertigo mergo dalang kuwi nek pinuju mayang kuwi wajah wayang adalah milik dalang ben luksma yo ya Bang urip ana kutha gede ayo sinan ojo nglawi adat ayo biasane piye anu tahu